Halo lur, iki aku mlaku-mlaku meneh lur, iki mlaku-mlaku saka Srandakan ya lur ya. Ketok lapangan kasihan iki kok finise lur, iki tak sepilke dalane kaya ngene iki. Kahanane di sore hari ya lur ya, kahanane rame lancar iki. Di Srandakan jalan utama. Iki aku wis arep ketok Mangiran. Ngarep kono kuwi kowe arep ketok pasar Mangiran ya lur ya. Kuwi pasar salah satu pasar tradisional. Kuwi nek tiap habis lebaran kuwi sanding pasar kono kuwi sok ana pasar maleme lur kono kuwi. Kuwi tiap tahun mesti ana kono kuwi lur. Kuwi jenenge Mangiran. Nah, wis iku iso lurus pokoke mengikuti jalur iki ya lur ya. Ini sore hari kahanane ya rada mendung. Sekitar jam 4-an sore wae nek kahanane rada mendung iki ketok peteng ya lur. Nah, iki kene iki lur, iki ngarep iki kanan jalan kuwi Pasar Mangiran jenenge lur. Sing kiri jalan kuwi ana pendopo. Pendopone Mak Esok Imah nek ra kleru. Nah, iki ana pertelon iki, kene iki mlebu kampung kuwi nek ngiri ketok jembatan Sudo kuwi lur. Sing menghubungke antara Bantul karo Kulon Progo kuwi jalur alternative wong-wong Srandakan nek arep ning arah Ngentak Rejo iki liwate do kono lur, ora liwat Brosot. Karena nek liwat jembatan Sudo ngono kuwi luwih cepet nek arep ning arah Ngentak Rejo, Lendah Kulon Progo ngono lur. Nah, iki aku iso lurus terus lur. Iki aku menglewati dua lampu merah ya lur ya. Lampu merah sapu angin. Ngarep kene iki lah iki lampu merah sapu angin. Nah, iki lampu merah iki aku iso lurus. Mengko karo lampu merah Bangun Jiwa wingi lur melewati dua lampu merah. Iso lurus wae iki lur. Lurus engko ketok apa ya kono kae. Pertelon Badikan apa ndi ya jenenge lur. Pokoke isih lurus. Iki jalur kene iki rawan kecelakaan lalu lintas ya lur ya. Nek liwat kene iki pokoke sing hati-hati lur. Aja piye ya, maksudnya aja ugal-ugalan numpak motor. Kudu fokus ya lur ya. Ning area kene iki. Iki wis mlebu wilayah Pandak nek kene iki lur. Pandake mlebune Triharjo wae ya lur nek ra kleru pokoke kuwi lur. Iki jalan sepanjang ngene iki kudu hati-hati ya lur ya. Iki wae dalane iki rame lancar iki kondisi sore hari. Kuwi ngarep ana truk kuwi nak nyelip kudu dhewe lihat kanan kiri ya lur ya. Nek wis kosong lagi diselip iki truk nggawa muatan iki. Wah, iki aku arep nyelip iki lur. Langsung tak selip. Wae ya lurus meneh. Yo iki isih lurus, pokoke iki isih ning jalan Srandakan. Ana motor ngati-ati ya, wis ngati-ati wae lur rasane kesusu. Sak madya saja, yang penting masih bisa mengendalikan kendaraan sing digawa. Ngono lho lur. Pokoknya semua itu tergantung dari kita sendiri yang menyetir ya lur ya. Pokoknya selalu waspada, kanan kiri, pokoknya selalu waspada, aja terlalu kesusu lur. Nah, ini kalau arep ngisi bensin nang arep kono iki kiri jalan ana pom lur jenenge Pom Cengkiran. Nah, aku maju sithik mengko lalu ambil kiri kuwi ning kono kuwi ana perapatan Badikan apa ya jenenge nek ra kleru. Kuwi lur iki pome wis ketok kuwi yang maju meneh. Iki rondo mbelok sithik ngene iki lur bar iki mulai reteng kiri ya aku lur. Ha iki mulai reteng kiri. Ya kene iki ana sempalan ngene iki lur. Nah kene iki jenenge sempalan Badikan apa ya nek ra kleru jenenge iki alon-alon wae. Ana Pak Ogae ngene iki lur sing ngatur dalan biasane. Ya aku ambil kiri ya lur ya.
ambil kiri, nah, lalu kanan lurus ning arah lapangan Gesikan iki lur, ning arah lapangan Gesikan. Iki dalane nek kene iki ya termasuk iki jalur pintas ya lur iki, dadi ya rada rame. Ning iki kok dengaren wayah-wayah sore ora begitu rame iki iki ndalah aku lewate pas hari libur, dadine ya kemungkinan sing do kerja ning arah kota kuwi do libur, dadine ora serame nek hari jam kerja. Iki saya lurus ya aku lur, pokoke saya lurus nurut dalan kene iki wis pokoke ya wis alon-alon wae sak madya wae numpak kendaraan ya lur, tetep dikuasai kendaraan sing digawa. Aja ngasih leno dan terjadi kecelakaan akibat keteledoran diri sendiri ya lur. Nah iki aku saya lurus terus lur, pokoke ngikuti dalan iki wae aku lur. Ngikuti dalan iki, mengko ning ngarep kono kae engko ana prapatan cilik kuwi aku ambil kiri sing arah ning lapangan Gesikan lur. Aku engko ambil kiri ning arah lapangan Gesikan ngarep kono kuwi. Biasane ana Pak Ogae tapi kahanan sore iki ana ora iki kaya. Wah kae ana kae Pak Ogae kae iki sempat viral iki Pak Ogae iki lur. Iki aku ambil kiri lur. Ambil kiri kene iki. Oke, kiri masuk. Wah, kuwi ngarep kono kuwi ana lapangan Gesikan, kanan jalan lur. Kiri jalan ana pasar. Nah, iki mlebune wis wilayah endi ya nek kene iki? Iki mlebu Pandak apa is mlebu Pajangan, aku ora tak paham ya lur. Iki kanan jalan iki lapangan Gesikan lur. Kiri jalan kuwi pasar Pijenan apa ya jenenge. Kuwi aku lurus lur, lurus. Ngarep ana jembatan kuwi, jembatan Kali Bedok lur kuwi. Jembatan Kali Bedok. Ya aku saya lurus. Lurus terus. Ngarep kono kuwi ana pertelan lur kuwi nang ngiri saka Sedayu. Aku saya lurus jiko saya arah Selarong ya lur ya. Nah, iki aku saya lurus, hati-hati ning kene iki lur, sok terjadi kecelakaan soalnya. Iki aku saya lurus terus. Ngikuti dalan iki. Ngikuti dalan iki lur iki, pokoke saya lurus terus ya. Nah, lurus terus. Dalane iki sepi karena di hari libur. Ning ngarep kono kuwi ana pertelan cilik lur kuwi sing ngiri sak arah ning Makam Sewu, ngati-ati sok sering terjadi kecelakaan karena do medhot dalan ngawur kuwi lur biasane ning ngarep kono kuwi engko delone. Nah, iki ngarep kuwi ya lur ya. Iki ngarep kene iki ya, kene iki sing sok sering terjadi kecelakaan ngono kuwi nek ngiri kuwi mau ning arah Makam Sewu. Iki aku sih nurut dalan iki terus. Kuwi ngarep-ngarep kono kuwi engko akeh kulineran ingkung lur, ingkung. Nah, iki mlebu Pajangan nek kene iki lur. Iki akeh sing dodol ingkung lur daerah kampung kene iki. Nah, mlebu kampung nganan ngono kuwi ana ingkung, pinggir dalan ngono kae kok ya ana sing bakul ingkung, rumah makan kuwi. Wis pokoke aku terus wae, iki kok terus engko aku jedule Kidul LP Pajangan ya lur ya. Kidul LP Pajangan iki kok jedule iki pokoke saya terus mengikuti jalan ini walau mendung di sore hari, pokoknya ya tetep geliat kuasai kendaraan karo pokoknya ndeloki kanan kiri ben tetep selamat sampai tujuan ngono lur. Iki saya terus wae. Terus pokoknya nurut dalan iki sepi dalan ning sore hari, di hari libur sepi. Isih terus ya. Ngarep kono kae kok LP Pajangan lur kuwi. Ngarep kono kae kok LP Pajangan, Lembaga Pemasyarakatan Pajangan. Kuwi salah satu lembaga pemasarakatane
wong Bantul sing kena kasus-kasus kuwi ngoleh sekolah ya ning LP Pajangan kuwi lur. Nah, iki wetengene iki ana wit tebu iki lho, sebelah kiri kuwi mau. Nah, iki aku terus pokoknya iki engko kiri jalan iki lho LP-ne. Bar iki LP-ne ning kiri jalan ngono kuwi lembaga pemasyarakatane. Nah, kuwi gedung kuwi lembaga pemasyarakatan Pajangan. Ya aku isih terus. Kuwi ngarep ngono kuwi ana pertelan ya lur aku ambil nganan. Kuwi nek sik ambil ngiri kuwi engko ketok Guwa Sari Pajangan. Iso ketok Kamijara barang lur. Iki aku ambil sing nganan ning arah Kretek Sindon. Ambil nganan hati-hati pokoknya nurut dalan iki terus. Nah, di sore hari mendung-mendung ya kahanane kaya ngene iki lho. Iki di waktu tanggal merah ya ora pas jam kerja iki dadine kemungkinan ora serame nek jam kerja. Wah iki sih terus. Nah iki mlebune daerah Sindon Mbak ya lur. Nah, daerah kleru kampung Sindon Mbak ya. Iya, pokoknya kliak-kliak lur. Iki ambil kiri ana tikungan ngene iki hati-hati rasah banter-banter. Ambil kiri. Nah, ngarep kono kae ana pertelon Sindon. Kuwi nek nganan kuwi ketok Bantul Kota, ketok Masjid Agung ngono. Aku ambil sik lurus sik arah ning Slarong lur. Nah, iki pertigane iki nek nganan ning Bantul Kota ning Masjid Agung Bantul. Nah, iki aku sing lurus sik arah ning Slarong, masih lurus terus. Saya lumayan iki lur. Lurus. Ikuti dalan iki lur, iki dalane ya wis lumayan halus, engko mung ana beberapa sing rada bergelombang ning ngarep-ngarep kono engko lur. Nah, iki kahan dalane kaya ngene iki. Nah, iki saya terus. Nah, terus. Pokoknya mengikuti dalan iki ya lur ya. Dalane ya sepi, penak, halus. Pokoknya arah saka Srandakan arep ning kota itu lewat kene iki saya rekomendasikan lur. Karena ya memangkas waktu lebih cepat daripada lewat jalur utama Palbapang Ngalor tuh jalan Bantul kono luwih kesuwen. Tapi nek arep arah ning kota tapi kotane sing kaya daerah Wirobrajan 40-an barang lewat kene iki luwih cepet. Nah, kayak gitu. Iya, iki kae kahanane mendung ae lur. Daerah lor kemungkinan udan nih pas wingi ngrekam wingi ya. Pokoke isih mengikuti jalur iki. Iki wis ketok delet neh iki kok ketok Slarong iki wis arep ketok Slarong iki lur. Yes. Pokoke dalane kene iki mulai rada bergelombang sithik, kene iki ketuke Slarong kok. Wis pokoke ya wis ngati-ati. Lihat kanan kiri dalam berkendara, rasane kesusu kuwi. Nah, iki sedikit bergelombang kene iki dalane lho rasah ngebut-ngebut. Nek rung apal dalan banter-banter malah iso tiba mah rekasake awake dhewe. Wih, iki belok ini iki lur. Belok ini iki, iki masuk wilayah pintu gerbangnya Slarong iki ngarep kono kuwi lur. Nah, iki terus. Wih, ambil kiri iki lur, ambil kiri ini iki mlebu Slarong ya lur ya. Iki aku nganan lurus. Nah, saya lurus iki aku. Lurus terus mengikuti jalan iki. Monggo ketok lampu merah Bangun Jiwo lur. Nah, ini kanane sore hari kurang luwih jam 4 wae. Dalane sepi karena iki ya di hari libur, ora hari kerja ngono lur. Pokoke iki menikmati jalan-jalan ro anak bojo, ro ndelok kanan dalan-dalan iki ya begitulah.
Isih terus pokoke isih lurus. Belokan ngene iki hati-hati ya lur, iki rada tajam tikungane sok terjadi kepleset karena ana apa jenenge pasir iki lur biasane. Nah iki mulai peteng lur iki mendunge jan saya apa peteng wis kaya udane kaya nibo kae iki lur. Padahal iki jam 4 sore lho lur iki. Nek pas musim-musim panas ngono ya iki biasane isih panis isih puading kae ning gandenge mendung peteng jan kaya wis arep surup ya lur ya. Oke mlebu wilayah Bangun Jiwo ini lur saya mlebune. Kowe mlebu Bangun Jiwo. Nah, iya terus wae mengikuti jalur iki lur wis. Pokoke rasane medhot-medhot jalur lewat jalur utama iki. Pokoke wis tak rekomendasikan sing arep arah ning kota kaya ning apa 40-an pira Brajan. Nah, kuwi liwate kene arep ning stasiun Tugu ya liwate kene, Malioboro liwate kene. Sing saka arah Srandakan kuwi luwih cepet. Itu menurut saya, tapi ada beberapa versi yang jarine ngalang. Kadang iki soalnya nek ora tau lewat yo lewat pisan ngono kesane kaya adoh. Tapi sebenarnya itu lebih memangkas waktu lur. Ngarep kuwi ana prapatan ngono kuwi, prapatan Bibis lur. Kuwi nek ngiri ning angkringan Bibis, nek lurus ke Kampung Bangen, nek nganan aku arah ning Bangun Jiwo. Nah, lurus ki tong museum apa ngene? Museum peninggalannya Pak Harto apa ya? Kita Museum Bibis kuwi. Ya aku ambil nganan ya lur ya. Ambil nganan. Iki wis ketok Jalan Bibis Bangun Jiwo. Iki saya lurus wae. Ngasih ketemu lampu merah iki lur. Ngasih ketemu lampu merah. Oh, mengikuti dalan iki ora belok-belok ya wis belok iki mung manut dalan utamane iki lur. Nah, iki kahanane kok ngene iki. Di sore hari jam 4-an iki tak jiko kurang luwih. Karena kondisinya mendung, jadi ketok kaya surup jam arep maghrib. Iki masih terus lur. Nah, engko ning arep kono kae ana prapatan Bangun Jiwo lur. Nah, lampu merah kan ming loro to lur. Lampu merah Sapu Angin, lampu merah Bangun Jiwo. Lampu merah Bangun Jiwo iki nek nganan ketuk Jalan Bantul, ketuk Kasongan, nek ngiri iso ketuk Sedayu lur. Iki aku sing lurus mengko. Nah, iki jenenge lampu merah Bangun Jiwo. Nah, iki pas ijo lanjut terus. Nah, terus aku pokoke terus. Nah, iki wis delok meneh wis arep ketok lapangan Kasihan iki lur. Iki kiri jalan gua ana SMP 3 Kasihan. Ya aku sing lurus nek kene iki mulai rame lur karena kene iki wis padat penduduk, banyak perumahan-perumahan lur daerah kene iki wis tidak seperti dulu lagi. Sekarang wis kesane wis desa rasa kota nek daerah kene iki lur. Ya aku sing lurus. Nah iki ngarep kono kuwi ana Tugu Lilin jenenge lur. Nah, tugune tengah dalan iki jenenge Tugu Lilin. Nah, kuwi nek ngiri kono kuwi iso ketuk SMP MTS Bangun Jiwo. Ya aku saya lurus terus. Iki saya peteng ini lur mendunge kaya ngetutke kan wong. Padahal isih sekitar jam 4:30-an ya lur ya iki kurang luwih. Sing kaya ngene. Oh, kae wis dalane kene wis halus lur. Karena beberapa bulan yang lalu saka Prapatan Kasihan untuk Prapatan Bangun Jiwo dalan iki dikeruk langsung diuruk njuk diaspal ulang dadine saiki mulus. Kene beberapa tahun yang lalu sempat
dalane sempat elek ya lur ya kene iki. Saiki wis mulus pokoke lur. Isih terus. Nah, terus iki kiwontengan kene iki wis akeh perumahan kene iki. Sawah ya isih ana tapi wis mulai tergusur dengan adanya perumahan. Biyen padahal bulak lur. Daerah kene iki jaman biyen bulak. Sawah saiki wis akeh warung-warung ya wis akeh. Ing ngarep kuwi ana pom, nah, pom sebelah kiri kuwi ya rung suwe iki. Pome ya rung suwe lur. Ya wis lurus terus. Lurus terus jelo meneh wis arep ketuk lampu merah Kasihan cetha lur. Wis pokoke lurus. Wah, wis jelo meneh iki wis ketuk daerah Kasihan ngene iki wis ketuk wilayah Taman Tirta Kasihan ngene iki lur. Wis pokoke engko ngarep kuwi ya lur ya. Wis ora ana 2 menit wis ketuk ya lur ya. Pokoke tak ketuke semene wae lur. Videone iki aja lali dibantu di follow, di share, di komen ben lek gawe video luwih semangat ya lur ya. Nek pas jalan-jalan sesuk tak video ke jalan-jalan yang lain ya lur ya. Iki salah sijine jalur alternatif saka Srandaan arep ning kota lewate Kasihan iki ya lur ya. Wis ngono wae lur. Matur nuwun. Wis selalu mengikuti channelku ya lur ya. Wis begitu. Oke lur, salam paseduluran ya lur ya.